sawetara lungguh sing kepenak luwih dhisik. Oh, ngaten Ji. Aku arep dangu marang putramu Handaka. Ger putrane Rama bocah bagus. Handaka, ger Handaka. Dawuh katimbalan kula Kanjeng Rama. Basuki sawanira Handaka. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Ya, sowan kula wonten ngersa panjenengan kalis ing sambi kala namu. Sugeng kula kunjuk Kanjeng Rama. Aduh, rasane nang jojo maknyes adem. Pindho kejuglukan Wukir Sari, keblabaran segara madu, rasane bareng nampa sungkeme Handaka. Seneng tak tampa pangestune Rama Tapanama. Sangat anggen kula mundi mungkin dadosaken jimat Kanjeng Rama. Ibune Ji kula ramani. sawang Handaka ngene iki lho sawang. Lamun lagi ngadep kaya ngene, mongko nggone ngadi sarira, nggone ngadi busana. Sawangen besus, kulite musus, kuning nyemu giring, pindho emas sinangkling. Lho, dasare bagus tanpa cacat. Lho. Lamun Handaka lagi ngadep kaya ngene, dalem kepatihan Padang Jinglang, biar sumunar kaya kena soroting gamar krana prabawane Handaka. Handaka, Bu. Sampun anggenipun ngalem dono kalan kang. Ya wis. Nuwun sewu Ji ramani. Kepiye? Panjenengan menika tiyang sepuh nanging sing urung iso dadi bapak. Gosek. Aja dipacutno dhisik nggone matur. Dirungokno kok ora kepenak. Dirungokno ning kuping kok ora kepenak. Diambali le matur dibaleni. Panjenengan menika tiyang sepuh nanging sing urung iso dadi bapak. Lah iki sing marai ora kepenak. Tiang sepuh nanging ora iso dadi bapak. Lah iki lho. Sing dikarepno ibune piye? Awit panjenengan menika tiyang sepuh sing boten adil. Tiyang sepuh sing mbang cindhe mbang ciladan. Awit menapa ramani? Putra panjenengan menika boten namung Handaka. Putra panjenengan menika kalih cacahipun legawa antaranipun Handaka. Ya. Nanging kenging napa panjenengan iku mbang cindhe mbang ciladan. Menawi Handaka tansah panjenengan mbang cindhe, dawaka sok wangsul menawi legawa panjenengan mbang ciladan. Monggo sami-sami putra panjenengan sami-sami separaning daging. Mesti kok ngono. Ramane nanging kenging napa tegel-tegel. Panjenengan tansah dasya kaliyan legawa. Napa kados ngaten nika? Kanthi monostali yang semuanya boten adil. Kantos kula niku boten tegel ngawak kaliyan legawa. Saben ngrembug legawa mesti ibune nangis karo nangis. Sing nyawang iki nganti bosen. Mbok tangisono nganti luh entek. Legawa ya tetep legawa. Ngono. Mula aku njaluk ora usah ditangisi perkara legawa. Ngono lho. Ini jebol iki to. Iki sing dikarepno ibune. Matur menawa aku tiyang sepuh nanging urung iso dadi bapak. Mergo aku jejere wong tuwa sing ora adil tumanduk marang anak. Ngono. Padha-padha anak, padha-padha putra. Antarane legawa
lan Handaka nanging aku beda kasih. Ngono to? Iya. Ora tak selaki. Pancene bener. Upama aku beda kasih ing antaraning Handaka lan Negawa, iku ya ana empere, ana benere. Mergo apa? Padha-padha putra antarane Legawa lan Handaka kuwi bedane adoh. Prasasat bumi karo langit. Handaka bocahe bagus, takrak, gagah. Dene Legawa, lah iki lho. Iki lho sing mbok tangisi terus. Legawa iku anake Patih, ning rupane ora pokro. Lho, wis rupane elek, cacat, saranduning awak kebak ing memala. Jajal. Ngono kuwi lho. Panjenengan ngendikan ngaten ramane. Bagus mriki pangipun Gusti. Monggo menika disami-sami separaning daging. Wis, aja nangis terus. Malah iki aku gawe tatanan anyar. Lho, dirungokno. Tatanan anyar, tatanan iki mligi kanggo keluarga kepatihan. Wiwit saiki, lho, rungokno. Wiwit saiki Legawa ora kena kumpul karo keluarga. Jago ngene iki gak entuk, ora oleh. Sebab apa? Nek nganti Legawa kumpul, nggo cedhak karo Handaka, wong Legawa iku kulite mampu penyakit, engko nek nulari karo dulure. Engko nek Handaka ketularan penyakit Legawa, ketok elek, anak loro elek kabeh. Krungu ta ra? Dirungokno. Ora entuk jago ngene iki. Tonto upama Legawa melu kumpul, delalah ana tamu ngerti ning kepatihan duwe anak Legawa sing rupane kaya ngono. Isini. Lho. Isin Patih kok duwe anak ora pokro. Mula kandi kuwi Legawa wis tak yasakno. Wis tak gawekno panggonan dhewe. Mangguliraning kene wis tak gawekno krangkeng. Panggonane ning jero krangkeng kumpul karo bebek. Legawa. Yen ora iso lunga-lunga, ben ora iso metu-metu ning jero krangkeng awor bebek. Ya, mengko nek luwe kepengin maem diteri. Kepengin ngombe diteri. Dene kok turu ben ning jero turu awor kancane, awor bebek ning jero krangkeng. Ben ora metu-metu. Dirungono. Dene Handaka la iki. Iki lho. Sing jenenge tetembungan anak mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Bakal ngangkat derajate wong tuwa ya anak sing kaya Handaka iki. Ngono lho. Ngono. Mula karepku mergo aku iki wis tuwa, sedelo meneh lereh nggonku dadi patih. Mengko sawanci-wanci aku wis lereh nggonku dadi patih, karepku Handaka tak calono dadi patih. Kula kumantos panjenengan. Nyalon patih. Duit akeh kok aja kuwatir. Mesti dadi Sendika dawuh. lho piye to? Lho, ya to? Mula sadurunge kowe mengko dadi patih, ben sinuwun Prabu pirsa yen kowe kuwi putraku. Kowe bakal tak pamerno ning Danomlan. Idep-idep klencer ning kutha. Lho. Kula namung sendika dawuh. Ning aja nganti Legawa ngerti. Mergo sing lunga klencer mung cukup Rama, ibu karo kowe. Ha, dene Legawa ben tenguk-tenguk ning jero krangkeng, ben dolanan karo kancane bebek. Awas, dirungokno di kuping
kuping iku biasane dablek aja kandha karo legawa. Krungu ta ora? Hei! Jegidek ae ya ora kandhane. Lalinan nak kandhane jegidek. Kok tak tono. Eling-eling, Romo tak toto sik. Ijik Kanjeng. Rampung toto, tinggal kelencer, ya. Monggo Kanjeng. Ngene sik, dan gilu ae, gilu. Ini kira Joko. Kanjeng Ibu. Senajan to ramamu kuwi patrape kaya ngono tungkap kadang legowo. Iku nyuwun koyo aja yo iki terus karo legowo kaya kene. Wis ani malah aku dhewe. Kanjeng. Sinaosa Kang Mas Legowo kahananipun kados. Nanging kula tansah tresnani kalih Kang Mas Legowo. Kaya ngono. Kang Mas Legowo. Nggih, legowo. Iki mau saka ndi wae, nggih, legowo. Kang Mas. Ibu nganti kangen lho ya. Kondi legowo. Kang Mas Legowo. Elek malah tansah ndodro kados ngaten to Kang Mas. Mendina disosol bebek telus kok. Goroke sampean disosori bebek. Alah, Elek ning ndi? Dadi legowo iki mau krungu to. Yen Sampeyan Rama, Ibu lan Handoko ki arep kelencer nang kutha nang kraton Daunumulat. Agawa ndelek kuwe. Kepengin derek? Ya wis ora apa-apa yen pancen kepengin derek. Anu ning nganggo sandhangan aja kaya ngene legowo. Mengko mundak ngisi-ngisini Rama lan Cek, Ibu. Kang Mas. Disalini sandhangan sing apik nggih. Rantes sawetawis Kanjeng. Ya. Agawa dak duwe jalan apik Bu. Kok iki disalini kadangmu Handoko. Engko mlomo duka. Nembe mawon kula dipuntuti sandhangan kalih Kanjeng Rama. Lho pilih-pilih to Kang Mas. Kelip-kelip. Nggih. Hati-hati ya, Di. Nggih. Aja bantal-bantal. Alon-alon bae Handoko. Aja ditale. Alon-alon nggih. Cek ngapunten. Aduh. Alon-alon aku. Lalere iki ngene kok. Wah, putrane Ibu bareng nganggo sandhangan kaya ngene katon bagus, Ger. Kaya kadangmu Handoko. Oh, iya ya, Ger. Kang Mas Legowo niku Coba bagus. nggih, tak sawangi saka kene. Mriki malih. Niku bune. Nggih, nggih. Lho, bagus. Gelip-gelip. Lho, Mengko agawa gak icin-icin iki. boten. Oh, nyatane Kang Mas Legowo iki bagus. Legawa manut buke wae. Oh, ngono ya wis. Mengko yen wis temeka ning kraton Daunumulat manut karo Rama. Mengke sampean nyuwun apa mawon badhe dipundhutke kalih Kanjeng Rama telah Kanjeng Ibu. Tenan ya Bu. Handoko! Kae Handoko! Sesingit Kang Mas. Mriki. Ibune! Nggih, Handoko! Nggih, Kanjeng Rama nggih. Romo wis rampung gune toto-toto. Nggih, Kanjeng Rama. Oh, piye. Cih. Arep lunga nyang kutha. Nggawa duit sing saaki-aki. Oh, ngaten nggih. Mangan jajan sing enak sing paling larang. Oh, nggih. Lho, nyuwun apa wae ditumbasno. Oh, nggih, Kanjeng Rama. Wis ora usah sungkan, njaluk apa? Sak kepengenem jupuk. Anake patih kok. Monggo njaluk. Wis ngene ta. Sampun. Ora nggawa-nggawa apa-apa. Nggih. Cukup ngene. Nggih. Ya wis ayo budal. Monggo, tinggal. Musik ora beres. Ora beres. Ora beres. Aku mau ning kene jagongan ora ana gene-gene. Tak tinggal mlebu aku balik rene ambune kok ora enak. Iki ana batang tikus ta batang kucing iki lho. Lho mah ngene kok ana batang ambune ngene iki lha dalah. Nanging nyatane pun kula mboten gaga napa-napa. Mambu ta ora? Mboten. Lah ibune duwe irung ta ora? Ampune kaya ngene kok ora ndondo iki piye
Batang ta opo iki Iki ya? saestu kula mboten nggodha napa-napa. Masa ora batang iki? Mboten, mboten. Jenengan iku lho. Ora. Batang lek iki. Sampun ngagemi Sik, karo sik, sik. Nggih. Duh, malah sono nemen rene. Lho. Ora nemen. Saestu mboten wonten napa-napa Kanjeng Rama. Andoko. Nggih. Kowe kok metetek ning kene ae lha apa ora ngaleh-ngaleh. Ngaleh cek kowe. Kowe iki ngaleh. Wong ambune gak enak kok kene kok iso. Mani. Monggo nggak kemawon supados lagi mboten danung ramane. Ngaren sithik-sithik ganduli. Ana apa? Ora ngene lah. Wis tuwa nek iso. Kanjeng Rama. Lho ya gandakan mangga duline. Ora sikut sisan. Aku tak goleki sing ambune ora enak iki lho. Lho, saya nemani. Lho. Napa Kanjeng Rama? Mateng aku. Jantungku nganti rontok. Handoko. Nggih Kanjeng Rama. Mengunguk rumah saku batang. Padha wedhus. Rumah saku batang tak dudul lah melayu. Aja. Iku mangke wanopo. Ambune ora enak. Nanging Melayu rene. nanging mboten wonten Kanjeng Rama. Melayu rene. Mboten napa-napa kok ramane. Kewane melayu rene. Roh ta ora? Mboten. Nang. Nggih Kanjeng Rama. Hehe. Andoko, Dawuh. ibune. Nggih. Dia jo rene. Monggo Kanjeng. Rene. Baru mau melayu rene kok anak tinggi. Saestu kula mboten. Yo ora ono cek ra ono. Ora ono kok yo. Nggih. Andoko. Dawuh. Rene. Monggo Kanjeng. Tarling. Arep do main-main. Arep do main-main. Andoko ibune jajal rene nes kowe. Kowe rene nes. Kowe cekel lagi mer. Yo nganggo dolanan uang. Ya rano. Ya rano yo wis andoko rene. Monggo Kanjeng. Dewe. Andoko dhewe ngono. Arep digawa ning ndi? Ibune rene. Elon-elon mlakune elon-elon. Elon-elon tak sawangi. Yo, arep ning ndi kowe? Ate. Iki jebule batang sing ambune ora enak iku. Niki sanes batang Kang Mas. Meneng. Kowe rene. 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 Nggih. Kene. Nggih. Dodok. Dodok. Dek, ndut. Kanjeng Rama. Ndut. Kowe iki wis dipanggonan dhewe. Ning jero krangkeng, awal kancamu bebek. Lho kowe kok yak-yakan penjelaan mara rene. Sing ngangkon sapa? Sing perintah rene sapa? Kepengin kumpul karo wong. Wong apik-apik. Ben kene nek kumpul sing apik-apik, ben ketularan apik. Iya. Ora kok ketularan apik, ning sing apik ketularan elek kaya kowe. Meri kowe karo Andoko. Meri. Ben Andoko bagus. Kowe cedhak Andoko. Ben penyakit menular, Andoko dadi elek kaya kowe. Iya. Iya apa piye? Meneng. Lagi sandali aku melok-melok. Kowe wae sandali tenan. Menungso kok rupa kok nyepet foto. Lho. Raine iso kaya kadal.
Iku dolanan apa ngono kuwi? Anak patih kok ngono ki dolanan apa? Kebut. Heh? Kebut. Kebut. Kebut apa? Laler. Mergo borokmu dirubung laler, iku mbok nggo gusah laler ngene, kebut. Pinter. Lho. Mateni wong. Gorene iki, gorene. Kebute gawa rene. Iya ya laler, dikuwi iki lalere terus miber. Iki nek lalere mencok ngene. Ngebut borok iki. Ngene iki. Sakitmu. Ya. Ngebute ngono kuwi to. Ngene iki. Ngene iki. Sakitmu. Ya. Ampun, ampun. Laler mbok gusah ngono ku paling miber. Rampung miber balik kroyok borok neh. Aja nganggo ngono kuwi nek laler. Lalere ben mati. Nganggo iki lho. Ngono ana larene. Lalere ditutuk nganggo iki ben mati. Aduh, sakit. Larene tok. Larene tok. Aku lakon nang dibudak dadak kowe. Dikandani pengen metu-metu kok kandang. Kok kerangkeng. Lho kok metu kene lho. Andowo. Ndur. Ibune. Ora ditulungi. Ngopo ditangisi lha apa? Apa nek mbok tangisi terus legowo malih dadi bagus ngono? Mbok tangisono ora meneng-meneng. Elek yo tetep elek. Ora bakal malih dadi garang. Ngono pegel aku tetekno. Jere. Warene. Kok setun temen kok kebangetan uripku. Lho aku iki patih. Kok ana penguripan kaya kene? Kowe kok nganggo sandangan apik barang iki? Kowe kok nganggo sandangan apik ngene? Kondi? Nggih. Sajaran kula Kanjeng Rama. Kowe iki yo ngawur to. Iki tak undurno kanggo kowe. Ngono lho. Lah wong kowe sing tak undurno ora murgo kowe, lah kok malah dienggo basang iki. Mas sampe ki kono kowe. Bareken kowe tapi nek nang ngene iki. Ayo, caplok. Dadak. Kandhanane kok juablek. Mbok Dede ta ora? Angger ora mbok Dede tak wadum ndasem lho kowe. Piye? Mbok Dede ta ora kaget. Ayo. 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 Ayo ngene kok. Gombalannya apik-apik kena gorok kabeh. Mampu penyakit. Kagene. Nggih. Raine kaya seliro iku. Lho kok ngadeg terus.
penyakit, kulite borok. Mambu bakteri iki. Ngono. Dakene mbok panak ketularan boroke kowe. Iya, tak obong iki tak obong. Tak obong aja nggo kowe kuliten borokan iki malah ilang barek kowe. Ben kene kowe nek nganggo sandangan apik karep ben kene. Ben bari ngono. Bari kondis. Ngene, ada. Kowe nganggo ngene iki kapiken. Iki wis kapiken iki, katok meni kapiken. Kapiken. Lewamu kurang buat kayak kamu kalung barang. Kalung apa itu mbok nggo kalung kirek. Wah. Gemes ae aku. Iku netong go melu-melu ae. Sejemen ta ora kok. Kan ora tak. Tak obong iki. Aja nggo sesuk tak tekono neh. Rupane mabuk penyakit nggo. Ana apa kowe? Lah iya ngene kok. Angger mangan karo bebek kalah cepet. Malah golokku ditotoli bebek nyambang ngene. Punten nggih Kang Mas. Punten sakit-sakit untuk kali sampeyan. Iki dipangan dhisik. Angen dhewe apa nyuwun dudulan iku? Ya, Pengen dudulan iku ya wis ra apa-apa nggih. Alon-alon Kang Mas. Jawa kene wis ora usah wedi romo iki ora ono nggih. ngomong kudu nggih. Ibu ramamu. Kajeng menawa wonten kumpulan Kang Mas. Pun. Boten wonten kajeng Ora romo Kang usah Mas. wedi kok nggih. Kene legawa mau jare ngelih. Alon-alon Kang Mas. Sing tanduk ra apa-apa legawa ya ngelih. Nggih Kang Mas. Kesehatan. Dhisik nggih. Alon-alon mawon. Kok dibeke banyu nggih yen nggih. Nggih, nggih. Oh! Pelanggaran. Ngalih rono. Rono. Piye? Ngeleh. Pengen maem. Terus didulang. Ibu ndidik anak ngene iki cara piye? Ben piye bocah iki? Legawe iki rada cilik. Legawe iki rada bayi. Upama luwih kepen maem dhewe. Dadak didulang. Ya alem. Ben manja. Halo pipisku, Liye. pipis mau. Ora pipis-pipisan.
entane kaya wong. Lho maem kari maem kok njaluk dulang manja temen. Wih, bari cah. Maem njaluk dulang cah. Bisa meneng ta ora? Bisa meneng ta ora? Utak. Mangat. Mangat. Ya bang bayi katut ning untu kabeh. Bang. Gila, Cek. Gila. Udun. Bocah helu we. Nggih. Arep maem. Tenan. Wis gedhe ora pareng maem didulang, saru ya. Wis gedhe ora salman, maem ya maem ora usah dadak-jaluk didulang. Isin karo Handoko. Handoko sing luwih cilik. Sing ganteng ora tau maem njaluk dulang kok sing elek njaluk dulang. Maem tenan? Maem dhewe ya. Ora dulang nggih. Nggih. Ngene. Kene to. Ngono. Yo, tok. Arep mari kok ora jok. Maem tenan? Mangan. Mundur ta ora? Lago. Carane mangan ngene iki. Mangan dipuluk iki rampunge kapan? Rampunge kapan? Kowe wis kumpul kancamu bedino, wis hafal carane mangan jejak rampung. Ning krangkeng kumpulan karo bebek. Bebek kena mangan piye? Cepet, ora kaya kowe. Kului. Mangan kaya bebek tego iki sos rono.
ngaji. Legowo rene. Budak iku apa? Kowe rene. Oke. Tunggu. Benakno Rama arep lungguh. Sing ambek. Lungguh. Mateng aku mau borok tok. Mula bokongku korengen malah. Bojoku mau tak wori. Kowe mau nganggo sandangan apik-apik arep ning ndi? Derek Rama nglancar. Derek Rama kelancar ning kutha. Kowe kok ngerti sing dawuh sapa? Sapa? Iku wani omong ah. Ya ora. Wis nyulayani dawuh to. Dipenging crita ora entuk kandha ning malah dikandhani. Arep jak lancar ning kutha. Arep mbok pamerno ning kutha sing mbok pamerno apane, Bu? Aku kok gebas karo kowe. Kowe pengen lancar. Tenang. Yo, wis ngene-ngene. Wis pegel. Kena nderek klencer. Neng pisan iki ae. Sok ora sak nderek ya. Pisan iki entuk lunga klencer. Barajus ta urung? Ora dipakung ibu. Ngono jare sayang. Ditongas tangisi ora sayang karo legowo. Ku jangan liyane urung adus kok dijare iki arep klencer kok urung adus. Adus dhisik awake resik seger lagi klencer ning kutha. Ngono. Adus nggih. Dipaklumi Rama ya. Iya, enteni. Lagi ke kapas. Nyatane Rama diparengke derek lancar ning dalan. Embere mah derek doning diles. Dak tolong tangga. Seneng kan, Ber? Entuk ndeleng nggih. Parengke Rama. Derek ning dalan mulat. Legowo. Ayo, pakung. Ayo kok. Kursine gorono. Kursine gawa rono. Kakak Legowo arep pakung. Legowo. Yaya. Pakung. Yaya. Apa-apa Kang Mas? Yaya. Adus ben seger. Ayo. Tunggu. Ana apa? Lasine pundi? Hidup. Nggih. Siwon. Nggih. Wedhus iki. Nggih. Lebar kapan aku sok kanggo sijuk ora rampung-rampung. Ngaji Gus pundi? Aduh sing ngene-ngene kanggo ciduk barang ratu sing ngene kene.
Isi di sini wong. Lah. Hei. Katokem coplok wae. Lho ngene kok sel. Hei. Ya. Bengkala. Pateh tok saweran 3.000 rupiah. Hei. Belok. Bos mak. Dek, goreng dek. Bawa rene. Ulang-ulangane sapa? Kowe iki anake Patih. Bapak iki sugih. Bar emes niku. Jantok, jalui duit iya. Isi di sini wong. Pirene ana aja tampani. Balekno nggih. Aja tak galakno. Aku gawakno tok. Dene lali karo yo wis kok iso. Duit kok iso. Apa? Duit mak. Dialog nganti nangis ora ngarep tak weno kowe. Kanggo sarapan ning pasar Ngronggo engko. Lumayan kok sarapan gratis sing nyangoni kecelik. Sing bisa ngoni legowo sing nampa aku. Ora ngarah wani njaluk. Aku ketuane. Aku? Arep mau cegat? Perkara duwe iki? Duit ora kanggo. Patih duit ngono-ngono iki ora kanggo. Duit ning omah lho tumpukan dari do jamur. Lho. Ada apanya? Kowe gak moto aku. Hei. Rungokno. Aku bosen ngene iki. Iso-iso aku penyakitan stroke aku gara-gara kowe. Ngumak ngamuk. Nganti suaraku pedhot. Kesel. Sesuk ben gak ngamuk neh. Mula ngono. Wiwit dina iki kowe ora tak daku anak, pedhot sambung keluarga Tanjung. Marga kowe wis ora sapa-sapa. Kowe wong liya braya, panggonamu ora ning kene. Kowe lunga, kowe minyak.
Lunga. Aman. Batange ilang. Sing elek wis ora ana, sing ana garis sing bagus ben mati karepe urip-arepe kakak sing rupane wae kok. Lan nyareng kutho pamer karo Sinun Prabu gawe ngaji. Bu, arep lancar guyu ngono lho kok merengut ae. Ayo. Sing siji elek lunga, sok gawe neh sing loro neh ayo.